Sawetawis abdi dalem saking Karang Taruna Guyub Rugun RT 13 daya-daya samapta marang suwan ambarengi nalindra saripit badhe ngaturaken sungkem pangebekten kunjuk Rama miwah Kanjeng Ibu awit Persi Surakarta Adiningrat menika sampun kepareng nyebataken senadyanto menika ratu menawi badhe sungkem Rama miwah Kanjeng Ibu sepisan baten kepareng gaduh ponang pusaka angka 2 jimat kemat angka 3 gamparan slop utawi sandal kedah linolos wonten ing kalodhangan puniki panglolosing ponang keris cekap temanten putri Kewala salebeting upacara sungkeman nalindra sarimbit amung tansah sumungkem ring Ibu Pertiwi sarananing wong yen luhuk betah lapa kurang guling suwasana heneng-hening kang ana tan nyabawa nalendra sarimbit daya-daya ngaturaken sungkem pangebekten kunjuk Rama miwah Kanjeng Ibu mangkono wecane ngatur Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu pinggir putraku Budi Cahyana kula ingkang sowan Ibu semanten ugi kula Rama para sepuh Kanjeng Ibu kula putra panjenengan Budi Cahyana kanthi ndodho kula nyuwun pangestu panjenengan Ibu anakku nggih anakku Budi Cahyana sliramu ngaturke sungkem karo Ibu tak tampa ya nggih semono uga pangestuning Ibu tampani ya nggih Rama Kanjeng Rama mara sepuh kula Tri Indah Wulandari sarjana akuntansi magister akuntansi ugi nyuwun pangestu ya Nduk tak pangestoni wis yer wis morage gini-gini kowe tak sayang kowe tak rangkul anakku Budi Cahyana kowe cedhak karo bapak kene tak pangestoni Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu kula Budi Cahyana lan Tri Indah Wulandari nyuwun pangestu panjenengan Rama miwah Ibu nggih putraku sakloron pangestu ning bapak karo Ibu banyu mili kanggo kowe nggih matur sembahku wis kene kowe tak sayang kowe tak rangkul kene anakku nggih kowe tak ambung kanthi bakoh ora lali putraku sing tak tresnani Budi Cahyana
saiki nekono kowe nyono pangestu karo bapak ibumu sing saka Duren Sawit Jakarta Timur yo nggih putraku mantu. Suwasana heneng-hening tan ana kang nyabawa Kanjeng Ibu kula nyuwun pangestu panjenenganipun anakku nggih Tri Indah Wulandari Ibu Rina wengi mung bisa ndonga yo nggih muga nggon munggepir bebrayan agung bisa atut runtut reruntungan nggih amin. Rama Kanjeng Rama Mara sepuh kula nyuwun pangestu mantu Budi Cahyono senajan kowe putraku mantu semono uga bapak sing saka Duren Sawit ora bidak ning nggih kowe tetep tak anggap anakku dhewe. Wis ger wis Budi Cahyono aku titip anakku Tri Indah Wulandari marang sliramu nggih nitik saka kadewasaning anakku wadon iki nyepirani mulane bolehku yen anakku luput kowe wajib menerake yen anakku lali kowe ya wajib menerake badhe kula imut-imut sungkem kula kunjuk pejit wis ger tak pengestoni pelenging bapak karo ibu sakloro tak jaluk kowe sing rukun ya nggih sing sabar lan saya caket marang Gusti sembah kalbu temanten putri sungkem guru nabi saderengipun punang keris punang duwung pun wangsulaken melih wonten ing geger malaikat temanten kakung daya-daya Nalindra Sarimpit dipun pranitisaken upacara sembah kalbu Kakang Mas Budi Cahyono piye Yayi kanthi ndodok kula ngaturaken sungkem sujud kula kunjuk panjenengan Kakang Mas Budi Cahyono Yayi Tri Indah Wulandari garwanipun Kakang sliramu ngaturke sungkem karo Kakang tak tampa pangestune Kakang uga tampanana kula tampi kanthi kelegananing manah umuk wis Yayi ora prayoga yen siadya mung tansah tumungkul ana kersane Kakang kene tak kanthi jumeneng adeg jajar karo pun Kakang sembah kalbu rampung kalajengaken kacar kucur gunakaya kacar kucur atuta kaya sedulur kacang kawak dele kawak atuta kaya dene sanak teman
temanten jalu jumeneng adeg ngasta kloso bangka tilam lampus sinuleman suket kala jana tepining tinali lawenang temanten putri ngasta sindur binayang keng hawarna blok-lopo yayi mumpung sineksenan para sepuh saiki sithik utawa akeh tanpa ana guna kayanipun Kakang Yayi kula tampi kanthi lengganan ning manah kula saiki ayo Yayi kacar kucur jaturke bapak karo ibu monggo Rama miwah Kanjeng Ibu sawetawis kacar kucur kula titipaken panjenengan nggih kacar kucur kiratune sandang pangan Boko Astro mula tak simpene ana gedung peteng menawane kena kanggo pancatan nggon munggayuh kamulyane ngadusang nggih amin rampunging kacar kucur Gunakaya kalajengaken dahar kembul bujana Andrawina temanten putri dulang temanten kakung temanten kakung dulang temanten putri monggo Kang Mas sakmenika kula panjenengan dahar sareng kula dulang panjenengan ugi panjenengan dulang kula Kakang Mas ya bayi coba pundhut kelawuh senenganipun Kakang menika kagem panjenengan Kakang Mas malih napa boten wis saiki genten pun Kakang sing dulang sliramu semono uga swaramu dulang pun Kakang pripun raosipun Mas jan enak iki ngono asli masakan Kedung Putri purnaning dahar kembul bujana Andrawina temanten sekalian laju munjuk bareng monggo Mas purnaning dahar menika kula karo panjenengan munjuk bareng purnaning sungkeman krobongen kalajengaken foto Mas Netra FB wiwit mengku gati Bapak Kasmiran Ibu Tanem angka kalih Bapak Hadi Sukarjo Bu Suminem matur suwun upacara sungkeman saha krobongen menika kalajengaken upacara lung tinampan fotonipun nderek kalian Om Netra FD wiwit mengku gati menapa dene kadang pisan ndak pundi Bos sawetawis wonten ing kalodhangan puniki foto wiwit Bapak Kasmiran Ibu Tanem angka kalih Bapak Hadi Sukarjo Ibu Suminem keluarga
Bapak Hadi Sukarjo, keluarga Bu Suminem dimohon foto, keluarga Duren Sawit dimohon foto, keluarga Jakarta Timur dimohon foto. Ambarengi upacara lung tinampan atur pangandikan pasrah minangka sulih Bapak Besan Ibu Besan, Bapak Hadi Sukarjo, Ibu Suminem saking Duren Sawit Jakarta Timur lumantar panjenenganipun Bapak Ustadz Barun sasono ngunandika kula aturaken Bapak Ustadz Barun nyuwun srepeg metaraman jenggaripun Bapak Ustadz Barun. Keluarga Duren Sawit foto dipersilahkan, keluarga Bapak Hadi Sukarjo, keluarga Ibu Suminem dimohon foto. Sekali lagi keluarga Duren Sawit, keluarga Pak Hadi Sukarjo, keluarga Bu Suminem foto. Kemarin Bapak Hadi Bu Suminem jajari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala wa rasulahu bil huda wa dinil haqq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadin ibni Abdillah la haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imamul barakah wa imamus salamah minat dunya ila yaumil qiyamah an nikahu min sunnati faman raghiba an sunati falaisa minni amma ba'du. Hadratal kiram kunjuk dumateng para alim ulama, para kiai, para ustad wal ustadah, para bini sepuh sesepuh aji sepuh ki sedaya para rawuh ingkang dahat kallah hormati wa bil khusus sahibul hajat, Bapak Kasmiran sekalian keluarga, mugi-mugi dimuliakan Allah, Allahumma amin. Saderengipun kawula matur monggo kita sareng muji raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Ghafur kanthi rahmat taufik hidayah sarta inayah ingkang sampun kaparingaken dumateng kula panjenengan sami sehingga ing wekdal menika wonten ing majelis ingkang mulya kanthi rangka acara walimatul urus kita sedaya tasih pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sambikala mboten wonten alangan satunggal punapa. Tuma sholawat ma'asalam menika junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
beliau ingkang dados imamipun barokah wassalamah minat dunia ila yaumil qiyamah. Rahmat wassalamuhu mugi katur dumateng para keluarga, para sahabat, para umat ingkang tuhu bekti dhateng sedaya syariat. Mugi-mugi termasuk kula panjenengan sami, amin Allahumma. Dumateng para rawuh, saderengipun kawula matur, kawula kamangke mbok bilih anggen kula matur kirang subasita tumawantun jumeneng wonten ing ngajeng dika sami. Kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kenging napa kawula wonten mriki wantun jumeneng wonten ing ngajeng panjenengan sami boten sanes dipun tangisi, dipun sampuri kalian panjenenganipun Bapak Hadi Soekarjo sekalian keluarga. Sinampuran menapa kawula wonten mriki dipun pilih atur pasrah. Pasrah menapa? Bapak Karjo so Ibu Sumineng sekalian keluarga boten pasrah bondo donya, boten pasrah Mas Picis Raja Brana, namung badhe masrahaken putrinipun. Pasrah dumateng sinten? Putrinipun Bapak Karjo so Ibu badhe dipun pasrahaken dhateng Bapak Kasmiran sekalian keluarga. Saderengipun Bapak Soekarjo so Ibu ngaturaken salam taklim biqauli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah kaping kalihipun kanthi niatan bismillah ikhlas lahir tumekaning batin Bapak Karjo so Ibu masrahaken putrinipun jiwa raganipun kanthi ikhlasipun manah dumateng Bapak Kasmiran sekeluarga. Pangajab kamangke sak sampunipun dipun pasrahaken mugi Bapak Kasmiran so Ibu sekalian keluarga sageta nggula wentah kados putrinipun piyambak. Menika panyuwun saking Bapak Soekarjo saya Ibu sekalian keluarga ing wekdal menika kang berdomisili wonten ing tlatah Jakarta. Alhamdulillah puji syukur dumateng Gusti Allah. Panci nek jodoh rezeki niku mboten bledru. Kanthi lantaran putranipun Bapak Soekarjo alhamdulillah pikantuk Mas Budi saking telatah Bali Kandang, dusun Bali Kandang nggih, Desa Gopek, tanggane sing ngepek nggih, Kecamatan Parangtritis cedhake Pager, Kabupaten Jogja, jujuk saja menak nggih. Alhamdulillah lantaran putrinipun Bapak Karjo so Ibu Suminem niki asline nggih TTIY kesongo mriki. Kanthi putrinipun sehingga saged wangsul kandang. Allahumma menika kudrah erodatipun Gusti mboten saged dipungkiri, mboten saged diselaki. Padahal lahir Cenger paling kakang kawah adi ari-arine paling teng Jakarta nggih. Tapi kenging nampa jodhone teng mriki. Niku sampun kudrah iradahe Gusti Allah. Nek masalah jodoh mboten enten sing mangertosi. Kanthi lantaran putrinipun Nak Mas Wulan pikantuk Mas Budi, mugi-mugi
sedaya saged sinambungan boten tebih saking bali kerti. Allahumma dumateng para rawuh. Ananging selajengipun Bapak Karjo kali Ibu Suminem boten majibaken kados tata cara adat istiadat sing sampun mbok bilih kamangke acara menika sampun paripurna. Bapak Sukarjo nggih Ibu Suminem sekalian keluarga ngangen-ngangen benjang sak longgaripun dinten tanggal sak karpe supados dipadosi dhewe kalian Bapak Kasmiran so Ibu mbok bilih sak wanci-wanci badhe tindak wonten ing Jakarta dalam rangka silaturahmi Bapak Sukarjo so Ibu Suminem sekalian keluarga bika pintu sak ombo-ombone mekaten nggih Pak Karjo nggih. Nggih Pak Kasmiran nggih pokoknya sak wanci-wanci mawon sak longgare mboten enten dinten mboten enten tanggal sing penting longgar budal mekaten nggih. Alhamdulillah kula mboten kathah panjang lebar anggen kula matur sing jelas putrinipun Bapak Karjoso Ibu Suminem sampun dipun pasrahaken bongkoan jiwa ragane dumateng Bapak Kasmiran so Ibu sekalian keluarga pandonga tiyang sepah mugia ndadosaken putra putri ingkang soleh wa solehah pikantuk ridhanipun Gusti Allah sageta gesang ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Saking kawula kula cekapi sak menten billahil hidayah wa taufik wa minkum akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandikan pasrah sampun paripurna daya-daya panampining pasrah ngiras pantes pambagya harjo sulih Bapak Kasmiran Ibu Tanem Kunjuk Bapak Boniran monggo awit bobong birawaning manah ingkang menggugati Bapak Kasmiran Ibu Tanem boten saged kepareng matur piyambak minangka talang ngatur kunjuk Bapak Boniran jinajaran Bapak Kasmiran Ibu Tanem sasono kula aturaken Bapak Boniran. Wah, duwe ciri khas dhewe. Pak Boniran duwe ciri khas dhewe. Serapat. Jan munggah pisang serampat nggo balik orek-orek jan rada gayeng nggih nyuwun papunten peh rada laris saiki garape ya sak senenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para punden para pini sepuh sesepuh hati sepuh ingkang dadi bekten
kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak alim ulama rinten lan dalu tansah cinaket wahyuning ilahi ingkang pantes kula taati dawuh saha fatwaipun. Ladugi kunjuk dumateng panjenenganipun pangembating praja Satria Negari mongko ingkang dados pandom panteng sedaya kawula darsih. Ladugi kunjuk dumateng panjenenganipun para tamu undangan kakung sareng putri ingkang dahat bagya mulya. Ladugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Soekarjo Saribet Ibu saking leladan Jakarta ingkang kula tresnani. Lan ugi kunjuk dumateng panjenenganipun para kadang kula muda tumaruna ari kalenggahan siang puniki tansah ngayahi karya kalih sing sami kala pantes sinudarsana. Saderengipun kula matur wonten asma panjenengan sami sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken raos puja lan puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Gusti Taala. Dene menapa panjenenganipun tasih kersa paring mapiten kenikmatan barokah kaujengan sarta taufik lan hidayahipun ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya dawuh kula. Ari kalenggahan siang puniki tasih saged ngrawuhi undanganipun panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribet Ibu kanthi rahayu lujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Sholawat sarta salam mugi tetep kunjuk katur mengasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa panjenenganipun tansah dipun ajeng-ajeng syafaat lan pitulunganipun benjang wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Dumateng sagunging para tamu kakung sareng putri kula ing mriki kumawani wantun ngadeg jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami gempil kamardikan panjenengan daya ingkang nembe imbal pangandikan kaliyan kadang mitra pitepangan mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang nuju pra sagunging para tamu kula mawantu-wantu nyuwun ageng nggih samudra pangaksami. Kula ing mriki minangkani pambudhut saking panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribet Ibu Tanem. Ari kalenggahan siang puniki panjenenganipun mongkok king manah bombonging pikir. Ari kalenggahan siang puniki panjenenganipun sampun dados jejeripun sirat mojo sepuh sampun kersa dhawuhaken utawi boyong Basuki ngunduh manten saking ladan Jakarta. Pramila panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribet Ibu mbok bilih anggen nampi rawuh panjenengan sedaya kirang gupuh, kirang aruh, kirang suguh, kirang samudayanipun kula minangka sulih saliranipun tansah nyuwunaken pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Awit menapa panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribet Ibu anggenipun badhe ajeng kajat sampun katiti kanthi permati katata kanthi permata ewa denten wonten cak-cakanipun keadaanipun ari kalenggahan siang puniki namung prasaja kemawon. Lan ugi panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribet Ibu tansah nyuwun doastu dumateng panjenengan sedaya. Mugi anggenipun hanjeni kajat panjenenganipun Bapak Kasmiran tansah kalis ing sambikala ampun wonten alangan setunggal menapa. Lan mugi panjenenganipun Bapak Kasmiran nyuwun doastu dumateng panjenengan sedaya malih. Mugi-mugi sirat mojo temanten kakung putri tansah paringana wahyunipun judu, wahyunipun katresnan, wahyunipun katentreman, wahyuning kamulyan jati. Lan mugia ing benjangipun enggal-enggal kaparingana katresnan jati momongan kakung lan putri.
Lan ugi panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribetibu matur agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng tangga tepalih kanca pitepangan ingkang sampun bantu bot repotipun hanamu iguh lan pertikelipun. Panjenenganipun Bapak Kasmiran ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami mugia panjenengan daya pikantuk piwales ngarsan Gusti Ta'ala kamurwat ngamal ibadah. Allahumma amin. Panjenengan sedaya dipun suwun ngrahapi hidangan suguhan sakwontenipun monggo dipun sekecakaken anggenipun sami dahar lan juk. Cilokone kula iki ra bagian neh iki. Neng dipapan mesti ra bagian esgon. Gumun. Pramila kula matur suwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Kasmiran Ibu Tanem anggenipun Boyong Basuki putri lan putranipun saking leladan Jakarta menika mboten tido-tido mboten wasmelang awit menapa kados ngeten iki lho. Iya bengi krawitan awan krawitan mengke dalu dangdut kula mawon mboten kuat nanggep ngeten iki kalah kula kali Pak Kasmiran. Wah jan disembadani sangat kaya wong dinadar anakku payu manten dadi mantu tak ngenekne ngene mbuh jan pira-pira tumpleng blek. Lan ugi panjenenganipun putra kakungipun Pak Kasmiran nggih Mas Budi Cahyono apa sapa wingi nek kula apal iki Mas Kipli nggih nek tegen kula nek nyeluk ya Mas Kipli nek saiki bujene kok ya Budi yo budine sepira iku nggih ingkang sampun Jinatukrama dina panjenenganipun Diahayu Wulan putra putri panjenenganipun Bapak Soekarjo saking Kesongo Jakarta dawuh saking ngendikanipun Rama Yai Baron kala wau ditane Mas Karjo Ibu Suminem niku dedek yek Kesongo. Wah jan kaya duwe anak ayu ning Jakarta ojek kok mulih entuk jajan sak mono piye jan kabejan hingga Pak Karno untuk sabuk putih dalangnya nggih papunten kegugungan sauntawis pramila mengke tesih kathah acaranipun isih bubaan napa pramila atur pambagya mekaten ingkang saged kula aturaken bilih nika kadhapuk nampi manten panjenenganipun Rama Yai Baron kala wau ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribetibu kanthi kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung gage iki nampa cung. Oh alah cung. Sangka sregepe krungu salam sabet gletak. Oh alah. Senengane nek biar. Lah terah Kang Baron kae iki Kang Kyai iki ngatune salam ning Pak Jairan. Lah iki tak jawab, hitungane kan ngono to. Nah ngono, jawabe salame Kang Kyai Baron, Pak Jairan sing makili aku. Wah, lah kok langsung diorek-orekne. Apik iki jane. Terus. Nggih. Ya rasa dawa saiki tak tutel ae nak. Panjenenganipun Bapak Kasmiran Saribetibu matur ageng panuwun dumateng panjenenganipun
Bapak Karjo Toy Sukarjo Ibu Suminem saking Jakarta matur suwun sanget awit putri putranipun saking Jakarta dipun sowanaken teng Kesongo Jawa Timur mriki. Panjenenganipun Bapak Jairan matur agenging panuwun. Lan ugi kok pasrengke kok Mbak Wulan tok ya. Mas Budi gak melok kae, kowe gak keto di batane Wulan lho. Nggih. Sakjanenipun panjenenganipun Kang Yai Baron ngaturaken pasrah panggulawentah. Wong jelas itu pasrah niki nganten kok Mas Pices Raja Brana. Nggih, kanthi niat bismillahirrahmanirrahim. Panjenenganipun Bapak Kasmiran Ibu Tanem kanthi saat menika nampi putri enggal ingkang nami Dyah Ayu Wulan. Sapa ngono? Dyah Ayu Wulan ing mangkenipun utawa sakniki dados bojonipun Mas Budi. Pramila insyaallah panjenenganipun Bapak Kasmiran Ibu Tanem dipun igohaken dipun pertikelaken wonten marginipun kalersan manut tata adat ingkang sampun lumaku wonten ning dusun Kesongo mriki. Awit panyuwun pangajap panjenenganipun Bapak Kasmiran nyuwun monggo anggenipun kekadangan anggenipun bebesanan antarawisipun keluarga ageng Pak Kasmiran kalian keluarga ageng Pak Sukarjo monggo dipun rumah ketaken dipun supaketaken mugi yo anggenipun kula wentah teng putra mangke saged sae. Lan ugi panjenenganipun Bapak Sukarjo lumantar panjenenganipun Rama Yai Baron bilih wonten longgaripun manah menika disuwun dolan teng Jakarta. Gek longgare tesih tahun ngarep duka tahun pinten insyaallah Pak Kasmiran tindak mriko. Tapi duka taune duka sasine niki nggih boten saged batesi. Pramila sedaya tamu undangan kakung putri panjenenganipun Bapak Sukarjo saripun Ibu mbok bilih sampun paripurnanipun gati pawiwanipun siang puniki panjenenganipun badhe nyuwun pamit lumengser saking dalemipun Bapak Kasmiran. Pramila panjenenganipun Bapak Kasmiran saripun Ibu namung paring doa sumugi lampah panjenengan saking dalem mriki tumuju wonten ing Jakarta utawi dalemipun piyambak-piyambak wonten margi tansah manggiha rahayu lujeng ampun wonten alangan setunggal menapa mugi manggih sedaya keluarganipun wonten dalemipun piyambak-piyambak mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kekirangan kelepatanipun kula tansah nyuwun pamunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Matur sembah nuwun Mbah Boniran. Cundakane lampah kepareng samapta Mbak Lala. Toto titi tatas titis wijang gamblang cetholan malilo. Atur pangandikan saking Bapak Boniran minangka talange ngatur menggugati Bapak Kasmiran Ibu Tanem. Daya-daya kirap ingkang sepisan winastan kirap kanalindran cundakane lampah Mbak Lala tumuli meranitesaken